Tipo, limpei. Lahir anak kami Immanuel, tapi Rano jenenge Pak Embor ini hanya kami yang berbahagia. Ya. Bu, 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 cetak. Iki loh bu. Tapi orang no sing jenenge bapak ibune. Iki ya ngene macane. Kuwale macane yo ngene. Ah iya. Immanuel. Oh lah lah. Immanuel. Lah sapa? Lah aku nyerang ndelok-ndelok kene sapa? Aku yo ora ngerti. Pesane ngene.
aku tak nenggoni kang Trimo. Saya tak takut buat melawan untuk berkata. Iya. Ya sekarang kan dang tangkapnya. Sudah saya ngomong ah. Dijo sih. Panas. Iya panas. Jauh umpok kok ya, udah hati-hati. Yo. Hai. Ngimpi ketemu karo wong go jubah karo ngendong anak. Lha iki tak goleki artine iki apa? Wong kecekel kan saiki. Kira-kira apa ya? Artine apa nomere? Wah, nah nomere iki nganu Kang. Biasane nang jubah kan pendeta. Nah, pendeta iki nomere 29. Alah, anak bayi iki ya sama-sama. Wis, iki malah ngawur. Iki ora ning pertogelan iki. Aku wis mari. Wis mari tenan. Togel iki sing mari aku kere. Ngono ya. Gas tak duel. Pelambi tak duel. Bojoran to, Kang? Wah, bojo ora. Ora. Ya. Ngene lho, Kang. Aku iki entuk berkatan ora? Berkatan. Berkatan opo? Aku iki mau ning omah iki ana berkatan, ana tulisan iki, Kang. Apa kuwi? Telah lahir anak kami Immanuel. Cocok karo impenku. Impenku ki yo ngono kuwi. Berarti to. Kok cocok iki? Cocok. Jadi jenenge iki yo Immanuel nggon impenku kuwi. Dadi ngundang-undang ngono. Yo. Aku ngundang-undang. Piye kira-kira? Apa boleh iki kan yo? Wis apa jenenge? Yang ngono matuk ayo goleki. Ngono ya. Ya kan salin sik ya. Ya wis. Tak dari omah ya. Nang ngono. Yo apa ya? Kanggo tilik iki. Aku gondok kok ya. Aku duwene ndok kok aku gak gondok kok. Kowe duwene ndok. Wis aku kok duit ra apa-apa lah. Di amplop galake ya. Yo. Yo Kang yo. Yo tak teni omah yo. Nyumet to Kang dalanmu. Mbok dikosek. Ya. Pak. Ayo, tiga orang. Yes. Tapi mas boleh ini. Yo. Apa apa ini? Yo. Tapi ya sudah enggak kak. Lo, berpen orang, aku lah berpen. Aku salah isi kalau aku yang gue sih. Nah, isi saya. Ya. Orang gue. Rasa tulis sih wae. Kaya kursi kek kok. Tak bojomu ning ndi, Kang? Kayak diubah-ubah ning mburi omah kaya karo anake. Durani maskere. Oh iya. Yo. Iki kaudan andar. Bongkar apa piye iki? Anu wae. Goker. Jadi goker ki apa? Goker. Alah, yo kaya goker-goker sama aku yo, Kang. Yo lanjut aku wae. Kayak kita kan latihan lagu Natal kayak. Ngomong sapa kan? Ini Mas Wisnu. Jajal takon ngene yo. Ayo takon yo Jajal. RT kene kita iki apa? Mas Wisnu ki ngerti. Ngerti. Mbok menawa dhek ngerti sing bayi ki lahir yo. Ayo Jajal.
Kita nggak sih, benar. Sambil latihan, Mas. Biasa niki kangge persiapan Natal lah. Terus Mas, itu dicopot aja. Ora ora. Alah, pun. Copot. Dicopot. Wis monggo kita dicopot. Beri poti, ora mau. Sambil latihan, Mas. Biasa iki kan bu persiapan Natalan. Kok iso-iso wis tekan kene to, Mbak? Ono iki. Dadi aku Mas. Nek iki lho badhe taklet kok. Ah, kok ngono. Iki lho, Mas. Piye? Wah, wingi niku ning ngajeng griya kula niku pitancuk napa? Berkatan. Lah wonten injilipun kok wonten iki. Telah lahir anak kami Immanuel. Tapi mboten wonten ngarune niki. Wong tuane niku mboten enten sinten mboten mboten enten niku wong tuane niku. Arti niki wonten mboten. Niki terlahiran mboten. Saat nanti kok ramai lagi mungkin nanti Wah, Edi juga Edi Masih di mana? Bentar-bentar Biar ya wis, pamit be Nggak, Mas, bentar-bentar lagi Wis, pamit Gimpun, Mas, matan nuwun Ganggu loh, Niki Orang ngombe-ngombe sih Alah, siapa udah Niki aja ngeruski aja ntar-ntar terlantar malik Mulai menikmati yang sing ngertos Parang Mas, matur nuwun. Nggih, nggih. Nggih, nggih. Apa santos? Nggih, tunggu sinten. Ingat semua. Putri. Mbak Putri. Nggih, monggo. Mbak Reci. Nggih. Parang, nggih, Gusti Pak Santos. Aku untuk berkatan. Neng gure berkatan iki ana tulisane iki Immanuel. Telah lahir anak kami Immanuel. Lah nek ning RT kene iki ana sing jenenge Immanuel apa ora? Immanuel. Sing bar lahiran sapa to? Kene iki Rano jenenge Immanuel ya. Rano iki, Kang. Rano sing bar lahiran iki pokoke njajal sampean teko ning ngarep kono, gang-gang ngarep kono nak menawa ana. Iya, iya. Heeh. Heeh. Makasih ya. Siap, siap. Pikir ora apa, Kang. Gawe kanu, salib kanggo salib putih. Oh, gerejo. Ya, saya jalan tak pernah. Makasih ya. Siap-siap, ada sih, Kang. Ya, oke, siap.
Artinya sih kang, aku tak kanu ya. Karena kita bayi gitu, kita nurut tekan perapatan kono ya. Oh iya wis, tiga kali kang, rawuh. Mau kang ya? Iya iya, monggo monggo. Padahal ini perapatan yang ini ini marono perapatan ini lana-lana coy kesel lah bro, hey Arjun ini dia hey iyalah, mat esok awal sore Arjun makan karaokean aku belum mendem, wai aku meru orang karaoke-karaokean ya, gini dengan, wai orang karaoke-karaokean hey, serau sih serau sih mati ngadek, rah iki Arjun ini harap boleh bayi harap pilih aku melu ya mendem ngono kok ora kuat aku sehat sik wis gen melu mbok menawa dhek ngerti soalnya dhek premane kene preman jenenge iki iki Immanuel ngono ora weruh aku ah weruh wis ayo yo mae wis pokoke aku melu ngono ya ayo ayo wis pokoke menak kok mlaku rene rene apa rene Rono we, mana? Heeh, Rono we. Apa barang? Rono we, Rono. Rono. Apa bali? Wis Rono kaya Rono, Rono we. Ono ngati yang Kang. Mbok coba takon kene yuk. Yuk, takon yuk. Aja-aja. Kene iki kiri galak. Bawur. Sing galak iki sing duwe. Ayo. Yo, panen jauh sum panas sih, jelang kasih hujan. Iya, aku hujan. Hujan. Pakai aku pak. Yo, jadi, jadi tu. Balik, jamis, ramat, tunggu mat.
mangkat kae warung kae. Yo oh, warung ini duit ini. Sik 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 sik. Duit e duit e. Oh, nih. Duit e. Aku karo tukokno dapos loro ngono menoh petu bocah-bocah bareng. Oh, yo yo. Aku nanu-nanu nak ane. Oh, yo. Tumbas aku ade. Sing apa mas? Sing gendul. Besar apa kecil? Nggih, besar mawon. Ndak dodol miras deh. Ora dodol senen. Wah, alah nggih pun. Kalih permen davose nggih, Dek. Ta mas. Ki mas? Nggih. Ora mas. Permen davose kalih. Ah, nggih niku. Kalih badhe tangkel, Dek. Apa mas? Niki lho. Ndak kenal kalih niki, Dek. Ah niki telah lahir niki anak kami Immanuel. Mriki enten mboten desing jenenge bayi baru lahir namanya Immanuel. Mboten enten nek Mas. Waduh. Mboten enten nggih, Dik? Nggih. Wah, nggih mbok niki pinten dadine, Dek? Nggih. 10.000, Mas. Oh, 10.000 nggih. Ada apa, Dik? Kalian apa mas? Oh, ini kemauan. Tas. Iya, mata sang gede. Tuhan gede ke? Wah, jadi ini jadi anak sopo ini. Mulai kok yang ngelmen. Ah. Halo. Oh, Pak Koko. Halo. Op, op, op. Takut, Pak. Ya. Gak, berikan yang tersing ini, Pak. Jadi ini Immanuel, Pak. Enak, ini kok belakang lagi loh. Tangan situ niku nggih. Oh. Oh, nggih, nggih. Nek kula nganu nggih, Pak. Matur suwun nggih, Pak, nggih. Nggih, kula. Piye nek pesenanku, Mas? Ora ana kene sing jenenge Immanuel. Wis, nganti durung selak. Saiki durung sik. Aduh, wis. Matur suwun sik karo aku. Pun. Apa sih nukoke? Dite joli sih penting. Oh iya lah. Joli lho, Mas. Wah, aku ora nduwe dhuwit. Dakose lha nano-nano pundi? Ora ana ora to. Ya, dakose. Ya kowe. Wis deh, terus apa meleler sih? Wis karo ngombe, saiki digoleki nek wae yo. Ngono. Yo. Nek yo kesel e. Ya ora apa-apa. Semangat. Semangat. Kuat. Kuat semangat. Ayo. Ayo, Rano. Tom Rano. Rano, Rano. Immanuel. Immanuel apa kudu anakmu jenenge? Dewi Mas, anakku Dewi Immanuel. Apa tak jenenge Immanuel? Ojo. Immanuel serius aku ora. Iya, serius ya, Mas. Ora Mas, jenenge anakku Dewi Immanuel. Oh, Gamaliel. Gitu. Meru men. Immanuel apa Gamaliel? Gamaliel, Dewi Immanuel. Itu berarti rasa dadah ganti jeneng anakku. Iya, iya, ngono leso. Ya wis ono sik ya. Ngono to, Mas. Sun, sun, sun. Yo, rasa ngopi ya tapi ya. Sun, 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 rasa semeleh pikirane. Aku ngelah tenan iki, Kang. Aduh, aku yo ngelah. Aku yo kesel ngelah, Kang. Kesel ngelah padha aku yo kesel. Sik enake piye iki? Iki
lotek, marem, mbak pur. Neng aku neng bayari yo, aku ora di duit. Santai, beres. Aku nggawane mung doke. Apa pangan doke we? Aja wis, aku nggawe. Aku nggawa duit. Ayo. Saiki tuku lotek sik. De. De. Sipun. Lotek de. Dodi. Ya, Mas. Lotek de. Aku ora pedes ya, Mas. Gue rapet deh, aku rapet deh, aku rapet deh, aku lah duwe kang, aku mau sanggulin dua kok. Alah, guys, hebat, hebat. Aku bayar dia le. Alah, duwe aku. Kau meneh, duwe. Deh, pun deh, pinter deh tiga. Terus mas, 30 ya mas. 30. Ini lah kang. Kosong bar. Wah, Bih. Aku pakai bayari lo aku. Sik. Aku kudu ya, ya. KTP. Sik. Iki mau eneng duit sing kanggo nyumbang to Kang. Ya mes dicipoke duit sing kanggo nyumbang. Wis ngurangi kuwi. Apa apa dilongi sik engko aku bali tak njipuk. Pinten, Dik? 30. Niki nggih, Dik? Iya, Mas. Nah. Nggih. Matur nuwun. Nggih. Dik, kula niku badhe tanglet. Piye, Mas? Sing mriki niki ndak enten bayi. Sing bar lahir, Dik. Jenenge Immanuel. Jenengan ngertos, Di? Ora ngerti ki aku. Lho bar aduh ngerti bar. Lah yo makno bali wae aku ora ngerti alamate kok. Ayo dikoleki isik. Piye? Yo. Yo. Wis golek isik kowe yo. Pareng. Nggih, pareng nggih, Di. Matur nuwun. Halo Teh, Co. Oh, nggih. Nuwun-nuwun, Di. Monggo, Bu. Monggo, Bu. Tidak pundi? Tak pundi? Kantor, Mas. Aku Natal. Oh, latihan yang pundi, Bu? Papang, Mas. Oh, monggo, Bu. Monggo, Bu. Monggo, Bu. Bu. Ditanglet. Ditanglet. Napa? Ngertas meni, kok? Kirsa ingkang naminipun Immanuel. Mboten napa? Dene iki bayi. Tiyang mriki sing lairan namine Immanuel. Mbok menawi jenengan ngertos. Kalau ini niku kula pikantuk berkatan. Nah niki kok wonten tulisanipun niki. RT lairan ning namine Ragil. Oh, sanes niku Bu. Ragil Immanuel ya e. Nggih. Tareng. Ya sampun. Nggih, Bun. Monggo. Lanjut latihanipun monggo. Kita sudah berdamai.
Apel. Ora bukain lawang yo. Bukai ngusik. Ana latan kroncong. Latan kroncong. Sadu we. Rungokno. Oke kan Pak Simon, Pak Simon. Pak Simon. Tripon. Siap. Niki badhe tangkep, Pak. Nggih, tripon. Anu, gede tanglet. Daerah mriki niku wonten ingkang naminipun Immanuel. Niku bayi. Nembe mawon lahir. Lah niki kula niku pikantuk berkatan. Inggilipun wonten tulisan menika, lah niki mboten wonten nami yang sepuhipun. Wonten Pak. Menawi bayi niku mboten wonten Immanuel bayi lho nggih. Menawi Immanuel ingkang dipun atos sampun niku wonten Gusti sing sakjroning mamah. Oke. Ketemu. Niko latihan kroncong sae men. Nggih, panci niko nembe latihan kroncong. Kangge acara napa? Natalan. Kangge menika menyambut Sang Immanuel kalawau. Oh, nggih. Nggih, Mbun. Nggih, dilanjut monggo. Nggih, Mbun. Monggo derek. Ngeten, Mbun. Monggo. Raneh. Bayi saya teles. Saya teles. Apa tu ya? Oh, bayi. Oh, ya, ya, ya. Apa tu? Yo, yo. Neng ini apa? Bintangnya adikku. Apa? Bino. Apa? Apa yang ini? Ngapel jari. Ngapel agimu. Mau kelabi putih? Iya, kelabi putih. Mau gini yang ini lah. Gini yang ini lah. Weswe. Gajal, para nono. Nijiru Bali. Nijiru berarti. Iya, iya. Ngapel Bali. Ngapel ya? Ngapel ya?
Mbah. Nuwun, Mbah. Tadi takut, Mas. Daerah mriki niki ndak enten sing yang berlairan. Nah, ini Immanuel. Terus mboten enten, Mbah. Dicopi di eling-eling malih mboten awe enten, Mbah. Monggo, Mas. Oh, wonten nggih. Oh. Nggih, pun matur nuwun. Lah, oke. Matur nuwun nggih. Pak, monggo. Monggo, Pak. Nggih, Pak. Monggo, Mas. Terus, Mas. Latihan nyanyi, Pak, kangge Natalan. Amin. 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 Am
Ya wis parek monggo. Oke, sami-sami, Pak. Sing song nggih. Asyhadu anna Muhammad ar-Rasulullah. Tak ada malam. Pintunya ditutupi ya.
wis maghrib. Pak. Pak. Pak bali, Pak, wis maghrib. Tak bali-bali kanti iki, wae. Kesel tenan nih, nyerah aku. Wis, karena yang kini sewe. Iki lo, wis. Gula iki kok ya rakyat ketemu ketemu. Tuh. Si Raina lu, goyo epek gel. Omah. Aku tak merem-merem sedih lu ya. Ing patunggilaning Gusti pasamuan Gereja Kristen Jawa Salib Putih kang ditresnani Gusti Allah. Matius bab 1 ayat kang kaping 23 kang asmane bakal sinebut Emmanuel. Iku kang dadi wulangan dina iki. Manungsa ora sampurna. Mesti rumong seono kekurangan nih. Kalau banjur budidaya golek sarupaning perkara kang jangkepi. Kalau manungso iku iku bisa kaaranan titah kang mudi golek kasampurnan tanpa leren. Kalau banjur budidaya podo obah
goleki obahe sinawang lian. Lian kang nyawang uga banjur padha gumregah melu bingungi. Becik menawa banjur sak kabehe kepengin ngudi golek kasampurnan uga. Kaya dene wong Majusi kang takon kiwa tengen goleki sang bayi. Ananggone goleki malah dadi ngegerke jagat kiwa tengen. Saya maneh rikala banjur wis ketemu. Bungae mati kel-tikel. Kaya-kaya urip iku wis kecukupan samubarangi. Iku malah iso dienggo sangu kanggo dina ngarep. Mangkono bungae manungsa rikala bisa nyipati sang timur kang wis miyos. Pancen tetep dina ngarep kudu dilakoni. Tanggung jawab lan ayahan kuwi nunggu digarap. Nanging bungae nemu kang digoleki iku iso dadi sangu kanggo separo mlaku. Ora kitung uga tetep kudu diopeni supaya babar temanan. Nah, Natal tahun iki pancen beda. Kabeh padha kudu meneng nang omah. Atine padha ngrunjel goleki kahanan kang biasane dirasake. Kabeh wong duwe rasanan dhewe-dhewe bab apa kang digoleki. Goleki sang timur iku dadi sangu anggone nyukupke sampurnaning urip. Bab liya-liyane nuli iso ditemokake sak bubari. Awit bungae layani karo santuku, semangate makantar-kantar, lan jangkae kuwi dadi saya enteng. Mula bejo Natal dina iki kang dadi rembuk kuwi bab Immanuel. Kang digoleki nunggil bebarengan karo manungsa. Ora perlu goleki mrana mrene amarga kabeh manjing ana ing kiwa tengen kita. Buka ati, nangkep rasa iku kang dadi pirantine. Mbok menawa Immanuel kuwi anak kita. Mbok menawa bojone dhewe. Mbok menawa tangga teparo kita. Malah uga mbok menawa tunggal gereja. Ning ya iso wong anyar kang nembe kita tepungi. Mula ayo Natalan dina iki kita padha nyawang kiwa tengen digoleki. Sang bayi suci wis miyos ana ing kiwa tengen kita. Ayo digoleki. Ayo disowani kanthi bungah. Awit kabeh iku dadi sangu gedhe tumrape kabeh pangarep-arep kita. Amin. Gusti paring berkah. Tangi. Apa piye? Mengi bali wae. Ah, boleh bojoku kok dalane aku lunga ora pamit e. Piye mot nek ngene iki? Panut aku dhewe wis bingung nek ngene iki. Dal. Bali ora apa-apa. Bali wae ya. Bali. Wes ya. Bali ya. Bali ya. Thank you.
Immanuel. Iki lak tulisane padha karo sing nggone berkatan kuwi sing digoleki dhewe. Iya to Bar, kok Bar. Immanuel waluya sejati. Immanuel Ismadi. Immanuel Ambarwati, Ati Ambarwati. Immanuel Yohanes Romadhon. Immanuel Prasetyo. Immanuel Mawardi. Immanuel Suwandi, diwoso. Immanuel Wisnu Sunarto. Immanuel Yonatan. Immanuel Setyo Adi. Immanuel Munajat. Immanuel Faradina. Andreas Budi. Immanuel Radia. Apa nih? Sopo nih? Immanuel Petra. Immanuel Ramanto. Jenenge jemaat sale putih, GKJ sale putih. Iya, ini sale putih kabeh. Immanuel Samsi ini. Geneng nimplo. Ah iki grejo. Sale putih. Sale putih. Berarti iki jemaat ngene sale putih kabeh. Berarti sing jenenge Immanuel kuwi jemaate GKJ sale putih. Selamat Natal dan Tahun Baru. Kami kelompok PA Wilayah 3 Bendosari mengucapkan Selamat Natal dan Tahun Baru 2021.
mimpi tau gitu. Memberkati.